Aduh, sumpah pirang-pirangane dino gak dijupuk-jupuk. Salah paling iku ambune urang ambek cumiku. Ra lu senengane lak masak ngono-ngono ah. Rah, rah. Opo sih mak bengok-bengok ae? Apa-apa. Sampahmu iku lho, ambune ngalang-alang buatang tikus. Iya ngene iki aku lu jan susah mak ngrasakno gak aku iki kan pangananku enak-enak ya. Telung dino gak dijupuk-jupuk. Karuane aku tak buat nek juglangan kono aman wis ngene iki. Nyorokne tangga kena ambon-ambone. Gak nuruti sampean mak, aku ngene iki yo wong kan yo kerja oleh duit. Saya paling loro lek ngene iki, tapi golek mak koyo ngene iki perlu ditegor anjene. Marno abah tak kon marani. Ndek anakku lho ndek RT kono niku. Pasir riyo ya jeder lho dijupuk gak kirane sampe kebek-kebek koyo ngene iki roro nemen. Ya anake sampean kok gak niru anake sampean ngono sih? Tambah gawe juglangan. Ya nek juglangan tak gak kelangan duit. Tapi sing liyan-liyane tangga-tanggane mambu asap iku, aduh seakan polusi. Mambu batang ngene iki. Anjen goreng dijupuk, aku mana tak parani kok wong anjen 3 dino ngene iki goreng jupuk-jupuk. Niki kasih jan seksi mek klambine lho. Cek apike. Yo mesti tau gamis sing mek terpandang sak kedung kandang semelali ya. Iya sih umi mawon. Ate jawab apa? Aku ro. Karena karen-karen orang apa cumi kayak ambune tok aku dosa. Iku wingi wisan wingi. Aku jangan tewel arep arep aku mi paling akeh apa tetelane sing daging-daging. Yo iya tak kudu tetelan kok. Titik aja akeh. Njupuk mangkok, ojo nggo mangkokku kok gak nembalik. Plastik ae mi, ayo.